jikur keneng terus aku. Nah, semua tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mak telalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencaki bungahe ngantem marah kowe. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano ning kono. Nek arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggres entuk copetan lek mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajember wis. Matek aku. Kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Setyaki, mriki ketemu Linmas. Modar iku Raden. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekon. Kuwi itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa.